Ten Ajembar Ten Amot lawan Ten Mengku Ten Pindosagoro. Bersifatlah luas hati, menampung segala hal, merangkul semua sebagaimana samudera. Wayangmu wis kalah karo jaman Android.
wayangmu. Wis kalah karo film-film India. Wayang wis kalah karo film-film Korea. Tangyo Krisno. Tangyo. Delengan wayang wis kalah. Aku yo wayangmu Krisno. Aku nata wayang. Aku gambar wayang aku, gawe wayang yo wayangmu Krisno tangi yo delengan wayang wis mati Krisno. Apa sih budi? Wayang ora mati. Wayang bakal langgeng. Wayang bakal lestari. Delon. Delon. Iki wayange NKRI kang adhedhasar Pancasila kanggo generasi besuke bangsa Indonesia. Iki apa? Iki wayangmu. Kalau ngopo? Wayang ora bakal mati. Wayang bakal dilestareke dening putra wayah kabeh. Ngerti? Kena ngopo kowe malah loro atimu gawe wayang nyungging wayang nanging kena ngopo? Kena ngopo kowe dhewe malah mungkeret emosimu uripmu. Iki wayang-wayangmu, iki wayangku, kabeh duwe wayang. Ayo bebarengan karo aku. Ngluhurake asmane para luhur. Nguri-uri anane wayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten pamirsa TVRI Jawa Tengah. Pepanggen malih ing ronce budaya ingkang tentunipun badhe ndudah lan ngrembakaken budaya Jawi mliginipun ing Provinsi Jawa Tengah. Ing sonten menika sampun pepanggihan kadang-kadang kula kinasih saking Kabupaten Magelang menika saking Sanggar Beksa Kinara Kinari paring keplok pamirsa. Sawetawis kula wau sampun babaraken menika minangka pambuka wonten wayang kontemporer menika ing kanan kula sampun kepareng rawuh menika wonten Pak Eko Sunyoto menika minangka pangesuing Sanggar Beksa Kinara Kinari lan wonten sakalangkung kula hormati menika ugi ing kanan kula menika wonten Bapak Mantep menika saking Kasih Kesenian Perfilman Dinas Pendidikan lan Kebudayaan Kabupaten Magelang. Sugeng sonten para bapak. Sinten santen. Temtunipun tasih kinaringan Bagas Waras nggih rawuhipun. Amin. Nggih, amin. Saya paringan lancar bagi yang mulia. Nggih, pamirsa ing sonten menika mangke badhe ngrembak ing reh budidaya mekar lestarining kabudayan tumraping generasi milenial. Menika generasi ingkang kedah dipun menapa menika tanemaken semangat ngrembakaken kabudayan menika ing ngajeng kula radi penasaran menika kok wonten dalang lajeng
Napa menika sesongaran bunga-bunga bilih Kresna. Tangiya Kresna ngaten. Wayangmu kalah menika. Kula cepi Pak Eko Handoyo menika kados pundi menika? Sejatosipun menika namung kangge nggugah suasana iki tumraping wayang. Wayang menika damelanipun sederek kula. Inggih Mas Ompong Sudarsono. Mas Ompong. Piyambakipun menika kreativitas wayang minangka kagem pembelajaran kangge lari-lari sekolah wonten ing sanggar kawula lan wonten dusunipun. Menika dusunipun wonten Plumbon. Plumbon. Plumbon Silo Pampang Temanggung. Lajeng sesarengan kalian kula kolaborasi menika piyambakipun damel wayang. Wayang menika saking karpet, Kang Mas. Sake karpet iki. Karpet menika kangge karpet piyambakipun anggenipun menapa damel wayang menika karana saben dintenipun nggih menapa pekerjaanipun wonten tukang batu nggih damel tumbas peralatan kangge wayang lah menika. Menika piyambakipun ngagem sirah wayang Indonesia. Wayang Indonesia menika mangke saged kagem wayang kreativitas untuk pembelajaran kepada lari-lari. Iki limrahe pun wayang menika lho kadamel saking lulang. Nggih, lulang maeso. Nggih, maeso inggih. Kalian lajeng wonten kreativitas damel saking karpet. Nggih, saking karpet inggih. Inggih, inggih. Lajeng kula wau kula miring Kresna Tangiya lajeng panjenengan menika napa menika napa nggih muntap ngaten lajeng ngendika bilih ora mati lah ngendi kok dos pundi menika? Ngaten. Kula mangertos piyambak bilih menawi tilaranipun para priyagung luhur tentunipun sak mangke gen menika tetep wonten Kang Mas. Iki. Dados mbah-mbahipun ingkang saking simbah utek-utek gantung siwur debok bosok sak menika tetep wonten aliranipun. Mangke menawi wonten lari kathah kok, lari ingkang STK. Menawi itu wonten panggilan kula sampun kersa nderek wayang. Dados menika kula sanggah ora nek wayang tetep ora iso mati. Awit saugir tasih wonten para leluhur ngaten nggih. Saugir tasih wonten piantun Jawi menika kula kinten nggih mboten bakal musno ngaten menika. Pak Eko Sunyoto. Lajeng Pak Mantep menika. Minangka sulihipun pamrentah ing Kabupaten Magelang. Kados pundi panjenenganipun mirsani generasi muda ing lari-lari menika? Gregetipun kados mengaten kados pundi? Bombong menapa nggih biasa kemawon ngaten. Mesthi pun bombong nggih. Nggih, kala wau wonten ing pagelaran menika wayangmu mati Kresna. Nah menika saking pangraos kula mati mboten teges Kresnanipun ingkang mati namung ingkang sami remen menika generasi kala wau generasi milenial kepara miderek Pak Dalang kala wau mboten remen kalian wayang ateges menawi mangke generasi menika mboten remen kalian wayang badhe mati wayang menika ngaten lho. Ngaten tegesipun cures generasi nipun. Nggih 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 nggih. Lajeng panjenengan minangka anu nggih kasih kesenian menika lajeng kados pundi lampahipun lari-lari ing Magelang menika anggenipun badhe nglestantunaken kabudayan. Ngantos sakmenika, Pak. Nggih. Nggih. Menika pemerintah daerah Kabupaten Magelang, panjenenganipun Bapak Bupati dalah para pangarsa sedaya. Saestu mudidaya badhe majengaken kabudayan utaminipun wonten ing pemerintah daerah Kabupaten Magelang kanthi cara sepisan ngawontenaken pagelaran-pagelaran nggih wayang nggih kesenian latar sedaya jenis kesenian ingkang wonten ing Magelang dipun lestantunaken dipun paringi wekdal ugi dipun paringi fasilitas ingkang supados saged pentas saged lestantun babagan seni wonten ing Kabupaten Magelang iki menika nggih menawi kados menika Pak menika nun sewu menika lak kalebet kreasi nggih kreativitas nggih nggih menapa inggih dipun tampi minangka kabudayan ing Magelang menapa lajeng namung ingkang klasik kemawon ngaten menika kados pundi ya? Nggih menika kados pemerintah Kabupaten Magelang tetep nuwun sewu nggih maringi kalodhangan maringi kebebasan dumateng warganipun anggenipun badhe ngedalaken kreativitipun inovasinipun kantun semangga ingkang sedaya kala wau gadah tujuan ingkang supados seni budaya menika ing samangke saged dipun tampi
saged dipun tresnani lan dipun lestantunaken dhateng warga ing Kabupaten Magelang. Wiwit saking lari-lari dumugi para piantun sepuh ngaten. Nggih. Tegesipun sedaya menika dipun tampi. Tetep dipun tampi. Nggih. Menika saya menika klasik menapa dene kontemporer utawi pengembangan menika. Nggih, leres-leres. Nggih. Pak Eko Sunyoto menika. Menika lak kalebet kalau engkang kula aturaken menika kesenian kreativitas ini engkang kula kinten menika. Menapa sanggar kinara-kinari menika yang panjenengan suwi menika menapa panci mligi konsen wonten ing kesenian engkang ngrembaka tegesipun perkembangan kesenian menapa ngleluri engkang sampun wonten menika. Nggih, matur Kang Mas sajatosipun sanggar kinara-kinari menika dasaripun menika estu saking khasanah klasik nggih pancen klasik lajeng saking klasik menika kawula kembangaken wonten Borobudur menika menapa ingkang wonten mriku dados kesenian rakyatipun lajeng situs-situs ingkang wonten mriki contohipun saking candi wonten kathah candi ingkang wonten Kabupaten Magelang lan menika wonten relief lajeng menapa saged relief menika kula kembangaken minangka dados satunggaling khasanah tari khasanah kados ngaten menika menapa saged menika kula nyobi lan nyobi kani dasar pakem ingkang sampun wonten ajeng sampun wonten klasikipun lajeng pengembanganipun ngaten kula sesuaikan kalian perkembangan sak menika hari-hari sak menika ngaten nggih tetep mempelajari klasik nanging wonten pengembanganipun menika kagem sarana lari-lari milenial menika purun mlebet purun malih sinau tari, sinau tembang, sinau pedalangan lan sak panunggalanipun. Menapa nate napa menika? Nate meranguli utawi nate napa wonten ingkang nyarwe ngaten. Bilih Pak Eko Sunyoto menika malah lajeng risak kabudayan. Malah damel wayang ingkang napa menika maneka waring ngaten menika menapa mboten badhe napa nggih malah sansaya ngaburaken kabudayan. Nanti menapa mboten nggih wonten mboten ngene. Sasipun menika namung kangge media kemawon. Ngaten nggih. Media kagem lari-lari saged mlebet. Menika kangge alangkah lek wonten wayang Upin Ipin ngaten. Lari-lari saged ningali wayang Upin Ipin. Nah menika sekaligus menika kagem apa menapa nggih rasa nasionalisme cobi kula damel dengan rencang kula damel wayang Indonesia menika gambaripun Garuda Pancasila NKRI Bhinneka Tunggal Ika lajeng pulau-pulau di Indonesia menika sadasipun menumbuhkan kembali rasa nasionalisme wonten kalangan lari-lari mbok menawi kanthi cara menika Pancasila saged dipun apalaken malih mangertos tentang Pancasila lajeng mangertos Undang-Undang Dasar 45 lajeng mangertos dumateng Indonesia menika kata sangat sukunipun pulunipun kata sangat berbagai macam ras dan sebagainya menika nyobi kalau aturaken ke malih ngaten niku datang lari-lari terus menika anu minangka napa lawang tapi korinipun terus anggenipun lari-lari abadi tepang menika kedaipun mak wonten ingkang napa nggih kreatif rumiyin ingkang narik kawigaten meni riyin ngaten menika nggih mangke pun lajengaken malih pamirsa tasih sarengan ing Ronce Budaya sugeng mirsani ing lampahipun pambiwara setunggal menika. Saring dulu sebelum di share. Indonesia tadi terhadap kenapa nih? Bersiaplah menuju era siaran digital.
gambar TV lebih bersih, suara lebih jernih. Gak perlu ganti TV baru, cukup pasang set-top box. Ayo, dukung Indonesia, dukung TV digital. Boleh ikutan nonton gak? Bro, ini sih bukan jangkrik, cantik. Dipersembahkan oleh Kominfo dan TVRI. Thank you.
Iki pamirsa tasih sarengan malih ing Ronce Budaya, saring kalian sederek kula saking Sanggar Bekso Kinara Kinari, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang. Menika tasih sareng kalian Pak Eko. Menika nggih anu nggih kalebet putra-putra Sanggar Bekso Kinara Kinari, Pak. Nggih, menika lari-lari ingkang sak menika wonten kelompok dewasa. Kelompok dewasa. Kelompok dewasa semester 3. Oh, sampun kuliah menika? Menika menawi wonten sanggar menika kelompok dewasa namung semesteripun 3. Oh, menika. Ngaten nggih. Menika sampun. Sistem anu nggih pembelajaran mawon semester. Sistem pembelajaran nggih manut saking TK, SD, SMP, SMA lajeng perguruan tinggi. Nggih. Ngaten. Menika anu menika menarik sekali. Narik kawigatan kawigatosan kula bilih Sanggar Bekso Kinara Kinari menika janipun kados pundi? Tegesipun madeg menika wetawon pinten lajeng ingkang nyinau kabudayan menika wiwit lare menapa inggih kados pundi nggih matur sejatosipun kawula menika wonten Borobudur wiwit taun 2007 kawula sejatosipun aslinipun saking Merbabu. Kalau mungkin menawi mangertos festival lima gunung ingkang lima gunung pertama sekali menika wonten dusun kula. Wonten dusun kula Merbabu warangan Pakis Merbabu menika kawula ingkang ketua panitianipun rumiyin. Lajeng kula sinau malih. Lajeng kula sinau wonten Semarang menika. Kula mlah sinau wonten Semarang nggih, sinau wonten Semarang wonten Sanggar Greget. Rumiyin lebet wonten tim kesenian Kota Semarang rikala tahun 2005 dugi 2011 kula wonten niki. Nanging kula tasih wonten sanggar, kula ndamel sanggar. Lajeng ndamel sanggaripun Kinara Kinari. Kenging menapa kula nameni Sanggar Bekso Kinara Kinari. Dusun kula menika wonten dusun Tingal Kulon, Desa Wanurejo, Kecamatan Borobudur Kabupaten Magelang menika wonten Desa Wanurejo menika wonten candinipun. Naminipun Candi Pawon. Candi Pawon. Nggih, lajeng wonten relief. Relief ingkang gambaraken menika wonten kinara-kinari, lajeng wonten pohon kalpataru, lajeng inggilipun wonten widodarinipun. Lajeng kawula sinau kalian lokal jenius poro-poro ingkang wonten daerah mriku menika sejatosipun menapa. Kuwi kuwi nek menurut kene critane Kinara Kinari ngoten. Kinara Kinari menen nun saya menika wujudipun aksi menapa-napa nggih. Wujudipun menika saking menika puser dumugining menika pustaka menika manungsa. Lajeng saking mriki dumugining suku menika menika peksi ngoten. Menika mitos wonten wonten legenda cerita menika wonten wonten Wanurejo. Wanurejo minangka sak menika minangka desa wisata budaya. Dusun kula awak Desa Wanurejo menika desa wisata budaya. Lajeng menika kawula ndamel menika wiwit eksplorasi kula wiwit 2007 dugi 2009. Menika kalih tahun kula sinau wonten Candi Pawon. Latihan wonten menika kadosipun rumiyin tiap malam Rebo. Wonten mriku lajeng sanggaripun kula nameni Bekso Kinara Kinari. Ngaten menika sedasipun. Nggih, menika ingkang napa? Panjenengan menika ngempalaken namung lare wiwit lare menapa menika? Usia pinten ngantos pinten kepilih? Kula wiwit saking TK, PAUD, SD, SMP, SMA lajeng kuliah malah keporo malah dusun-dusun ingkang wonten Kabupaten Magelang, dumugi Serumbung, dumugi mana Windusari, dumugi Kajoran ngaten. Lajeng menapa sami sareng-sareng sinau wonten menika wonten Tingal Kulon menika. Inggih tegesipun Kinara Kinari ing ngandhapipun suhipun panjenengan menika sanes murakabi mupangati tumrap napa menika masyarakat kering tengenipun nggih. Nggih.